mawon. Hadi Sutopo Sidorejo Kembang Hadi Sutopo Sidorejo Rama dikrira mangku bata 5 mangku rondo uda tanpa busana. Panggilane Hadi Sutopo. Dalemipun Sidorejo Kembang Kuning Cepuku Boyolali. Tindak Bupati kula nggih Bapak Agus Sirawan. Nggih, sae mboten Pak Bupati? Nggih jelas sae. Jelas sae. Lah ning kentir niku kula. Putrane pinten Pak Haji? Walah kula dereng tau meteng pangapunten. Pun ping pinten? Lah namung kaping setunggal tapi niku bojo kula loro. Tapi jenengan dereng nate meteng. Dereng belas dereng nate. Nek ngetengi kulino. Wah niki Pak Kaji niku kula malah tambah mboten mari niki mangke. Mugi-mugi kula mboten ketularan. Sing kandha sinten? Kula men kecepretan sampean kok. Duit mawon. Wis tenang Mas, tak tempuhi aku Mas, tapi engko ijoli. Ala umange Pak Agus nggih nyangoni kok. Lah iya ya. Nggih. Dadi niki mangke lek kula kentir rada mari. Dadi pengapusane duit niku nggih. Nggih. Pekerjaane napa jenengan? Nek jane niku mung tani. Nggih. Dan KTP tani ning faktore perkentiran. Berarti aku mboten salah to aku mau nunjuk kentir rono meng. Dadi bae makhluke no kene. Tapi kula kentir jujur. Lah nggih niku langkung sae, kentir jujur luwih apik timbangane glendem ngentekke duwike masyarakat ngono kae. Ampun. Wes wong Boyolali yo akeh sing dosa wong do ora traweh. Nah, ada saudara kita umat Islam yang sholat tarawehnya 8 rakaat plus witir. Itu kalau ditanya kenapa sholat taraweh 8 rakaat, jawabannya ya sebab Rasulullah itu kalau sholat malam istiqomah, baik di bulan Ramadan maupun di luar Ramadan, sholat malamnya 8 rakaat plus witir. Jadi yang taraweh 20 rakaat yo melu Kanjeng Nabi, sing taraweh 8 rakaat yo manut Kanjeng Nabi. Sing penting padha duwe dasare. Ana wong sing ora genah kabeh-kabeh disalahke. Apa kuwi wong NU? Nek taraweh 20 rakaat yo bener rakaate akeh, ning cepet banget salat kaya ngoyak maling kae. Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Dalin amin. Gerutuk. Salat ora mutu, ora kualitas. Wong Muhammadiyah ya ngono. Setahun sepisan wae tarawih ming 8, ora niat. Salah karo kuwi sing bener aku lho, nek aku netral ora usah tarawih. Kan wong sampel to kuwi. Nah, maka kita harus dewasa dalam menyikapi sederek-sederek sing salat tarawih ngangge 20 rakaat. Kok jamaah bermakmum kepada imam yang tarawehnya hanya 8 rakaat, begitu imam selesai tambah ono dhewe ditambahi 12 kan ya dadi 20, beres kan. Lah sederek sing salat tarawih 8 rakaat kok nderek makmum kalih imam sing tarawih 20 rakaat, begitu imam dapat 8 ya minggat to, aman to. Nek Boyolali insya Allah wis dewasa dalam berpikir, bersikap, saling menghormati, saling menghargai. Boyolali ki masyarakatnya terkenal guyub rukun, bisa hidup berdampingan dalam keberagaman. Mangkane winginane beberapa daerah ono kisruh-kisruh rame, obong-obongan, pengkerengan. Boyolali tetap kondusif, Boyolali tetap aman. Insya Allah ke depan Boyolali makin maju, makin sejahtera, makin barokah. Siapa dulu bupatinya?
Keren Pak Bupati, keren. Nah, jadi sekarang gini loh, urusan apa saja kita disuruh mencontoh Rasulullah. Sekarang sakjanya Rasulullah itu siapa sih? Apa sing diguyu? Sakjane iku bahasa Indonesiane apa? Hah? Sebenarnya ki lak sak tenane. Sing tak takokke iku sakjane bahasa Indonesiane apa? Ya seharusnya iku kudune. Ya sakjane kuwi. Engko tak golekino kamus ora enek kok. Ya tidak semua bahasa Jawa bisa dibahasakan Indonesia. Wong tiba bahasa Indonesiane jatuh. Lah nek tiba kejelungup, jatuh menjelungupkan diri. Menek bahasa Indonesiane memanjat. Nek menek celingkrik-celingkrik, memanjat bercelingkrik. Nguyuh bahasa Indonesiane kencing. Lek nguyuh anyang-anyangan, mosok kencing mak cerit ngono. Ora iso. Siapa sih Rasulullah itu? Kok dalam segala hal kita disuruh mencontoh beliau? Untuk menjawab ini kita berangkat dari satu makalah. Saya baca, tolong ditirukan sama-sama. Yang mau ikut menirukan saya doakan mudah-mudahan barokah. Gampang golek gawean, gampang golek seduluran, gampang golek rezeki, gampang golek ganjaran, gampang golek utangan. Kok emoh tur sing diutangi lali ora nagih. Sing ora melu nirokke awas ditenono. Sesuk kapan ngising sikilmu ketekuk. Ora ketekuk yo angel kok. Ditirukan ya. Yang kompak dong, aku kesini tuh karena aku sayang sama kamu. Lah kalau aku nggak sayang sama kamu, ngapain malam-malam aku datang ke sini? Itu loh. Jujur sih sebenarnya tadi sempat khawatir, ya Allah udah kemalaman, paling jamaahnya tinggal dikit, aku gitu. Nggak nyangka aku ternyata kalau alun-alunnya penuh. Ya aku sempat khawatir sih, kan sekarang juga banyak penceramah-penceramah baru bermunculan. Takutnya kamu tuh berpaling ke lain hati. Nggak nyangka kalau ternyata kamu tetap setia sama aku. Pokoknya aku kalau ngeliat kayak gini aku tambah sayang sama kamu. Makasih semuanya, I love you, I love you. Hei, sing tuwek ra usah. Aku ngejak sing nom tok. Lha iki ngopo tuwek-tuwek kok melok ngene-ngene? Kadung asam uratmu kumat kok meluntir tanganmu ra iso balik. Sing nom tok. Makasih ya sayang ya. Ayo ditirukan sama-sama untuk mengetahui siapakah Rasulullah itu. Banyak manusia yang tidak memanusiakan, yang seperti itu berarti dia bukan. Loh, gawe kata-kata ngene iki ora gampang. Mulane ya pengen murah ya bojomu kon ceramah. Nah saat ini ganti basa Jawa jenengan le nyaut wong ngoten, oke? Kanjeng Nabi iku wong sing rumangsa dadi wong sing bisa ngerteni, wong sing banget ngregani, wong sing nguwongke. Nah akhir-akhir iki akeh wong sing ora rumangsa dadi, akeh wong sing ora iso ngerteni, akeh wong sing ora ngregani, akeh wong sing ora nguwongke. Lah sing ngono kuwi berarti dheweke dudu mbuh apa. Jadi gini sayang, sapa ngomong apa sayang-sayang mau? Ya wes sing kono ora gelem tak celuk sayang, rungokke der kentir. Lah dipanggil sayang nggak mau. Ya udah yang sebelah sini sayang dengerin ya sayang ya. Apa ter melu-melu? Wes ngene saiki. Rasulullah itu manusia, 100% beliau adalah manusia. Seutuhnya Nabi Muhammad manusia. Secara kurikulum desain, kula nek matur kurikulum desain ngeten niki jenengan paham napa mboten?
Rapopo, aku suwe krungu wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi enggak sayang. Aku kalau bilang oon itu bahasa akrab. Jangan marah ya. Kan kita saling menyayangi. Itu cuman bahasa akrab saya aja. Gini ya. Postur tubuh Rasulullah manusia, gesturnya manusia, perilakunya manusia. Nah, kita manusia disuruh mencontoh manusia, jadi pas. Kaya ayam disuruh mencontoh ayam, ya pas. Kucing disuruh mencontoh kucing, pas. Misalnya kucing disuruh mencontoh ayam, ya nggak pas, nggak nyambung. Gitu loh. Lah misalnya sampean disuruh mencontoh malaikat, ya nggak pas, nggak cocok, nggak nyambung. Alamnya beda, bentuknya beda, sifatnya beda. Kayak sholat berjamaah, makmumnya manusia, imamnya manusia, pas, cocok, nyambung. Bayangkan orang Boyolali sholat jamaah yang jadi imam malaikat. Sholat jamaah isya, makmumnya wong Boyolali, imamnya malaikat Jibril. Rokaat pertama habis Fatihah baca Quran khatam 7 kali. Rokaat kedua habis Fatihah baca Quran khatam 5 kali. Yakin wong sak Boyolali kelenger kabeh. Loh kalau malaikat ya ndak apa-apa, wong malaikat iku ora ono kesel, ora ono capek. Sama tahu ngerti ya ono malaikat Jibril pijet keselen. Lah kayak pengajian malam ini, jamaah yang datang manusia, yang ceramah juga jadi pas, ya cocok, ya nyambung. Apalagi kita saling menyayangi. Loh, bayangkan misalnya Pemkab Boyolali bikin pengajian akbar, jamaahnya semua manusia, yang ceramah malaikat Israel. Dereng salam pun bubar kabeh. Nah, kalau malaikat, Pak Bupati, itu anak-anak kecil kalau ngaji Aqidatul Awam itu ada nadzoman. Wal malakul ladzi bila abin wa la aklala syurba wala nauma lahum. Malaikat itu tanpa ayah, tanpa ibu. Malaikat itu tidak makan, tidak minum, tidak tidur. Jadi misalnya yang diundang ceramah ke sini kok malaikat, panitia nggak perlu menyiapkan konsumsi. Yo nggak perlu nyawisi mangan, ngombe, nggak perlu berkat, nggak perlu dan lain-lain. Nah, pengumuman Pak Bupati, yang ceramah ini bukan malaikat. Jadi yo perlu. Nah, kan bukan malaikat. Lah nek pengen sembarang barang wis gak usah nyiapke gratisan kabeh, undang penceramah malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi Rasulullah tidak seperti umumnya manusia. Podo menungsane tapi beda. Gini loh. Sebagai manusia, Rasulullah itu ya makan. Orang Boyolali manusia ya makan, tapi beda. Rasulullah itu kalau tidak benar-benar lapar nggak makan. Dan wong Boyolali meskipun tidak lapar, mau no pengajiannya karo mangan no. Nah kayak gudung coklat kayak mengmolo-molo kayak. Mungkin petang dengan ceramah apa nong ini. Ini gudung coklat kan. Ayo geragas. Enggak sayang, enggak. Ini biar sampean enggak ngantuk. Rasulullah ketika makan sebelum kenyang sudah berhenti. Lah nek wong Boyolali ketika makan meskipun sudah kenyang enggak berhenti. Apa maneh ketemu panganan enak. Gitu loh. Ngono kok pengen langsing. Sing lemu langsung mereng lungguhe. Rumangsane lungguh mereng dadi langsing. Iya tetep gembrot. Coba kalau makan kita pakai resepnya Rasulullah, dijamin nikmat, dijamin sehat. Jangan makan sebelum benar-benar lapar, berhentilah makan sebelum kenyang. Pasti nikmat, walaupun menunya sederhana. Kenapa? Karena benar-benar lapar. Dan pasti sehat. Sing garai sakit iki mergo kakean.
Makanya wong nek periksa nang gone dokter karo dokter lak dinasehati, aja mangan iki, aja mangan kae, aja mangan ngene, aja mangan ngono. Nggih mboten? Pancen kakean. Rasulullah kalau mau makan selalu berdoa. Makanya makanan itu jadi kekuatan, jadi semangat dan barokah. Kemudian kenapa berdoa? Untuk melumpuhkan kuman, bakteri, virus-virus. Nah, sampeyan ora kok ra gelem ndonga. Emplak-emplok. Salah wis ora ndonga, mangane karo ngadeg, meloka mlaku pisan. Kaya wedhus ngono modele. Yo ngono kuwi sing garai dadi penyakit. Rasulullah kalau makan sedikit dan sedikit. Rungokne sayang. Kanjeng Nabi niku nek dahar sedikit dan sedikit. Lah nek wong Boyolali mangane akeh. Maka Rasulullah kalau makan pakai 3 jari. Makannya sedikit dan sedikit. Ini yang harus kita contoh, sedikit dan sedikitnya. Gak kudu nganggo 3 jari. Nek iso nganggo 3 jari, tapi nek ra iso ya ora kudu. Kanjeng Nabi pakai 3 jari. Kan yang didahar daging, kurma, roti. Nah, sampean mangan soto nganggo 3 jari ya soto sak mangkok iso 3 wulan. Yang penting sedikit dan sedikitnya. Jadi dalam mencontoh Rasulullah itu ada yang harus full total. Persis, nggak boleh ditambah, nggak boleh dikurangi, nggak boleh dirubah. Tapi ada yang situasional, seperti cara makan ini. Rasulullah pakaiannya jubah. Sampeyan ya oleh nyontoh pakai jubahan Pak, tapi gak kudu plek terus ngono. Undang-undang berpakaian itu 1 nutup aurat, 2 suci, 3 sopan. Soal model terserah. Sampeyan gawe model piye terserah, yang penting nutup aurat, suci, sopan. Lho Rasulullah kok jubahan? Rasulullah menghargai budaya lokal. Wong Arab pakaiane jubahan. Dadi sing jubahan ora mek Rasulullah tok. Abu Jahal ya jubahan. Berarti rak padha, beda. Bedanya di mana? Jubahan, sorbanan, wajah cerah, senyum indah, menyenangkan, ramah, bersahabat dengan siapapun, apian karo sapa wae. Rasulullah. Jubahan, sorbanan, wajah angker, kereng, merengut, nyaprut, betutut, greget ke Abu Jahal. Lah wong Boyolali apa ra entuk jubahan? Monggo bapak-bapak salat Jumatan jubahan, sae. Sholawatan, zikiran jubahan, keren. Menek klopo jubahan. Kowe urung entuk klopo ya klopomu dhewe loro meletus karo. Iso poklek tekan pikulane. Ngono lho. Mau dadi polisi jubahan. Neng maling ya ora iso nguber. Ayo diuber malinge, keserimpung polisine. Ini polisi wis kaya ngono kuwi pakaiane, tentara kaya ngono kuwi pakaian, aja kok sunnah ini jubahan, sunnah. Akhirnya polisi jubahan kabeh. Ya enggak. Paham toh? Ngarit jubahan. Jadi yo lihat-lihat kalau kita semoga-moga paham ini contoh kecil ya, contoh kecil. Sebagai manusia Rasulullah ya tidur. Padha wong Boyolali ya tidur, tapi beda. Bedanya di mana? Rasulullah kalau tidur hanya kedua mata beliau yang terpejam, hatinya tetap terjaga, sadar penuh. Jadi ada kejadian apa di sekelilingnya ya tahu. Kan hanya matanya, kedua mata beliau saja yang terpejam, sementara hatinya tetap terjaga. Ngono. Lah nek wong Boyolali sekali tidur bleksek, innalillahi, total pokoknya. Ana bledek iki lho ora krungu. Kadung turu sikile dikrikiti tikus ora ngerti kok. Lek Kanjeng Nabi kan niku la tungkiril wahya min ru'yahu inna lahu
qalban idza namatil ainani lam yanami ya rabbi bil waghfir lana huwal habibul ladzi likulli haulin Allahumma sholli ala Muhammad. La tungkiril wahya min ru'yahu. Jangan pernah kau ingkari wahyu yang didapat dari mimpinya Rasulullah. Karena Rasulullah kalau tidur itu kan hanya kedua matanya saja yang terpejam, hati tetap sadar, terjaga. Gitu. Mulanya dibilang sama tapi beda. Rasulullah kalau mau tidur wudu, suci dari hadas. Nah, kita harus mencontoh Bapak Ibu menawi badhe sare wudu. Dene tengah-tengah turu kok titut tetot. Nah, itu kan di luar kendali kita. Lho kok titut tetot? Lah iya wong suara entut itu tergantung ukuran bokong. Bokongnya cilik tipis ya tit. Bokong sedengan ya tet. Bokong gede kandel lomba pisan. Beda-beda. Rasulullah kalau mau tidur berzikir berdoa, berzikir berdoa, berzikir berdoa terus sampai beliau tertidur. Sami nggih wong Boyolali nggih ngoten nggih? Percaya Boyolali nggone santri ya, nggone kiai. Dadi nek badhe sare ya ndonga zikir. Malah wong Boyolali kuwi nek arep turu do maca kitab. Kitabe Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatul TikTok. Mulane nek turu do ngeloni nganti ora kober ngeloni. Lho, Kanjeng Nabi niku nek sare posisine beradab dan istiqomah. Ala jambil aiman mustaqbilal qiblah. Mereng kanan hadap kiblat. Jadi lek ten mriki ngoten posisine, kepala di utara, kaki di selatan, miring kanan hadap kiblat. Telapak tangan kanan dijadikan bantal pipi sebelah kanan. Walaupun udah pakai bantal, tetap kayak gini. Sampai tak wangi praktek. Aslinya aku yang ngantuk. Ngene. Walaupun bawah udah ada bentalnya, tetap telapak tangan kanan dipakai bantal pipi kanan. Telapak tangan kiri taruh di atas paha kiri. Mulai mapan sampai bangun posisinya nggak berubah. Karena Rasulullah tidur nggak pernah lama. Wong Boyolali yo iso tiru ngono kuwi iso, mapane. Miring tengen madhep kiblat, telapak tangan kanan dige bantal pipi tengen, telapak tangan kiri taruh di atas paha kiri. Mapane ngono. Bareng wis turu, malang megung ora karo-karoan. Korat karet. Sing mekangkang. Sing metengkrang. Kadang tangan iso operasi tekan Gunung Galunggung, Gunung Bromo. Tangane sijine iso blakrakan tekan hutan Jawa Tengah. Ambek kukur-kukur kerok. Ana sing ora paham hutan Jawa Tengah ki ndi jenenge. Lha sampeyan nek arep turu ora zikir ora ndonga, mulane ngipimu ngipi ra genah. Mau tidur itu zikir doa supaya tidurnya satu dijaga Allah, dijaga malaikat. Ngono lho. Kalaupun nanti ditakdirkan gak iso tangi alias mati, insya Allah husnul khotimah. Soalnya arep turu zikir ndonga kok ternyata dipundhut dening Gusti Allah husnul khotimah. Lamun ngipi apik, ngipi berangkat haji, ngipi umroh, mimpi memandang Ka'bah, mimpi melihat matahari, mimpi mangku rembulan, mimpi mangku Abah Anza. Zaman arep turu ora zikir ora ndonga, ngipimu ya diberki gendruwo.
ngipi tiba kobongan kecelakaan, ngipi dikelamuti garangan. Lho ora ndonga kok. Lah ini gini ya. Rasulullah itu manusia, supaya bisa kita contoh kok. Sebagai manusia, Rasulullah ya capek, ada capek, kadang ya capek. Rasulullah ya kerja. Sama nanggep lek wis nabi terus ora usah kerja. Pengen apa-apa langsung jaluk nanggone Gusti Allah. Pengen duit ya Allahumma duit, kerotok-kerotok ngono. Pengen sate ya Allahumma sate. Enggak, Kanjeng Nabi nyontoni. Rasulullah ya kerja. Rasulullah ini pekerja keras. Terus alitis buruh angon wedhus. Kerja keras Rasulullah. Makanya umatnya Kanjeng Nabi sing apik ya kudu gelem kerja. Ngono lho. Lagi dadi ustad tingkat RT yo gak gelem kerja. Jagano amplopan ae. Ya ora oleh kerja, Kanjeng Nabi kerja kok. Loh, saya dipikir nggak kerja. Saya kerja. Loh, kerja kan nggak kudu langsung ditangani karo petentengan toh. Kerja itu ada yang kerja pakai otot, ada yang kerja pakai otak, ada yang kerja pakai hati. Kerja. Lah aku rumangsamu lho. Ingon-ingon kula. Lare-lare sing nderek kula niku 3.000 lebih gratis kabeh mondok. Mangane gratis, seragame gratis, kitabe gratis. Lah aku mek jagakno hasil teko ngene-ngene iki, ra cukup Pak Bupati. Ngono lho. Ngene iki tak sampaikno bupatimu ben mikir. Yo kerja rumangsamu. Ngono. Lho kudu kerja wong lanang wis rabi duwe bojo, duwe anak, berkeluarga ra gelem kerja. No masjid ae, salat iktikaf wiritan, salat iktikaf wiritan. Ngono ae. Mulih tekan omah ya disengap karo bojone. Ora usah mangan sego. Lho nek luwe beduk e krokoti. Ana ngemplok menure masjid iku. Kerja Rasulullah kerja kok. Pengen duit atau mau muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiyati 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 wer sunarti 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 wer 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 sulikah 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 wer supia supia. Gak gelem kerja yo kaliren nek kelase kula sampean paham nggih? Nggih, Rasulullah itu manusia. Rasulullah ya sehat, ya pernah sakit. Rasulullah kalau sakit ya donga nyuwun waras, nyuwun sehat datang Gusti Allah. Ya berobat tombo. Nah kula sampean ki umate Kanjeng Nabi. Nek pas lara ya ndonga nyuwun sehat nang Gusti Allah, tapi ya kudu gelem tombo, kudu gelem berobat. Aja mek pasrah. Ra gelem berobat padahal penyakitnya wis parah. Penyakit sing gawe Gusti Allah, waras sing gawe ya Gusti Allah. Nek Gusti Allah ngersakno waras ya waras, penyakit wis parah, insyaallah modar. Ngapunten Pak Bupati, kula omongane kasar wikit mbiyen aku tau ngaji nomae sampeyan ngono kok. Eling aku, mulane saiki dadi bupati. Ngapunten kula omongane kasar Bapak Ibu. Nek pengen alus ya ngundang penceramah bangsa alus. Ya begejil undangan. Berobat nek sakit. Kudu berobat. Rasulullah manusia. Perang ya tahu kalah. Pancen digawe ngono karo Gusti Allah. Lah perang Uhud didamel ngoten supaya iso dicontoh karo umate. Rasulullah ya kadang ra ndek dhuwit. Lho, Kanjeng Nabi ku nek ora ndek dhuwit, utang. Mulane umate Kanjeng Nabi sing apik, nek ora duwe dhuwit, utang. Aja ngemis, aja nyolong, aja korupsi.
Kanjeng Nabi nek ra ndek dhuwit utang kok umate Kanjeng Nabi sing apik nek ra ndek dhuwit, nek wis duwe dhuwit, nek duwike akeh nah ngowehi ngono lho. Kanjeng Nabi bahkan pernah ditagih hutang Bapak Ibu, padahal waktu itu dereng wayahe nyaur, masih kurang beberapa hari. Ini pulang dari sholat berjamaah, Kanjeng Nabi disarengi kali Sayyidina Umar. Sayyidina Utsman ngapunten. Wah aku lu bingung gara-gara nek wong telu iku kluyur-kluyur kebelet kudu nguyuh kabeh lho. Sampai ngganggu konsentrasi. Kowe nek nguyuhan ya aja manggon tengah. Mosok nguyuh kok bareng. Tambah bingung deh. Pon ngingeti kula mawon kersane niku kersane sik akeh sing no kene kok. Monggo sing badhe kondur mboten napa-napa, tapi nggih enten sing ngrencangi kula. Lanjut mboten niki? Oke. Dadi Kanjeng Nabi kondur saking salat jamaah niku didampingi Sayyidina Utsman. No tengah dalan dicegat wong, ditagih hutang. Hei Muhammad, nyaur, bayar hutang. Aku butuh duit. Jere Kanjeng Nabi. Lho kan perjanjiane durung wayahe. Ora peduli aku, pokoknya aku saiki butuh duit. Ayo nyaur, bayar. Sayyidina Utsman nesu. Iki wong ra duwe adab, ora duwe tata krama. Nagih hutang no tengah dalan. Padahal yo durung wayahe nyaur. Ambekan sing ditagih Kanjeng Nabi pisan. Langsung Sayyidina Utsman, pira utange Kanjeng Nabi? Tak bayar. Bayar karo Sayyidina Utsman. Nah, dadi bupati sing apik niku bupati sing gelem bayar utange kiai. Ngono wis dadi ngene iki engko terus bah utange pira bah ngono. Sayyidina Utsman yang bayari utange Kanjeng Nabi. Ngapunten niki gojekan Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebagai manusia Rasulullah yo nikah, berkeluarga, punya istri, punya anak. Makanya sampean nek pengen bina keluarga bahagia, nyontoh Rasulullah. Bapak-bapak umpama bina keluarga bahagia kok nyontoh Nabi Isa, ora iso. Nabi Isa ora rabi. Ngantek diangkat ten gene langit kan Nabi Isa mboten nikah. Tapi benjing akhir zaman Nabi Isa mudhun, sing dilakoni syariate Kanjeng Nabi, ditugasi mateni Dajjal, terus Nabi Isa nikah. Infone ngono. Ya info padha-padha urung ngerti kok. Info ngantos diangkat ten langit Nabi Isa mboten nikah. Mulane bina keluarga bahagia nyontoh Nabi Isa. Ora iso Nabi Isa ora ndek bojo. Lha ngono ku ana sing dianggepan nek ora rabi ki ajarane Nabi Isa. Akhirnya dhek melu-melu ora rabi. Niku nek cara aku ya siji rugi, loro mubazir. Peralatane nganggur. Mosok ge nguyah-nguyuh tok. Kemeng nganggur kok. Loh, Nabi Muhammad sebagai suami pernah diomeli istri. Lho nggih. Habis mimpin rapat persiapan perang Tabuk waktu itu. Giliran pulang ke rumahnya Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi telat ya kira-kira setengah jam. Sayyidah Aisyah ki wis ngenteni suwe. Enteni ra teko-teko. Begitu Rasulullah rawuh, ketok pintu uluk salam. Assalamualaikum ya Humaira. Kanjeng Nabi ku lek nimbali garwane mesra. Humaira, wahai yang cantik putih kemerah-merahan. Panjene Sayyidah Aisyah itu putih kemerah-merahan, ayu banget. Cara kenene kaya ndi sik. Tak izin Pak Bupati, tak mados kula. Niki kesempatan kula nek pas ngene iki. Sik. Mriko enten. Ayo apa kae lemu ngacung. Ora ngono. Sebelah kene. Kaya ora enek. Halah kita tambah peteng ra enek. Bukan berarti jenengan mboten ayu, jenengan ki yo ayu-ayu, tapi lek dibanding karo Sayyidah Aisyah, sorry ya, kamu nggak level tau. Jan ayu tenan. Lho Kanjeng Nabi ketuk pintu.
Assalamualaikum ya Humaira. Dibukakan pintu, gak jawab salam, malah Kanjeng Nabi disuting-suting. Anta idda'ita annaka nabiyyun. Sampean ini toh yang katanya nabi kok telat. Loh, Kanjeng Nabi diomeli gitu kayak istrinya, marahkah Rasulullah? Enggak. Fa azhara ba'tisaman latifan. Rasulullah menampakkan senyuman lembut. Ini ilmu bapak-bapak, kalau diomeli istri hadapi dengan senyuman. Ngono. Lho Kanjeng Nabi lek maringi contoh gitu. Mbok bojomu lek ngomel kayak kata sampean cukup. Soale cara agama memang wong wadon cerewet nesu-nesu kuwi ora entuk dituturi. Nek dituturi tambah rusak, Pak. Wong wedok cerewet iki kaya penyakit gudik. Nek dikukur tambah rata. Jarke wae. Pokok enteni sampai baterai entek. Kalau baterai entek mandek grek, jenengan jawab kedik mawon, Pak. Shadaqallahul azim. Wes. Kene arep nuturi, aja pas nesu kuwi. Percuma ora bakal mandi. Ngenteni nek wis lerep, suasananya udah dingin, nyantai-nyantai ngono kok kena dituturi, Pak. Paling ampuh nek karo dikei dhuwit. Cocok, Bu? Loh, Pak. Pun iki ra rampung-rampung kok. Nah, terus piye ngene iki? Rasulullah manusia tapi tidak seperti umumnya manusia. Beliau istimewa. Rasulullah mampu bermain dalam ranah intelektual ketuhanan. Bareng meleh. Nah, saiki dijangkepi ketuhanan yang Maha Esa. 1, 2, 3. Nah, enak ngundang kula niku Pak Bupati iso menanamkan jiwa Pancasila. Ayo kula paringi bukti ya. Kula paringi bukti. Tolong dijawab. Aku tuh sayang sama kamu. Kalau kamu nyuekin aku, sama halnya kamu nyakitin hati aku. Jawab ya sayang. Jenengan percados kalih Gusti Allah napa mboten? Kurang banter. Jenengan percados kalih Gusti Allah napa mboten? Nate sumerep Gusti Allah. Lah kok percaya? Wong gak tahu sumerep. Jenengan percados nek wong mati niku nyawane dicabut malaikat Israel, berarti enten malaikat Israel. Percados mboten? Sampun nate kepanggih? Sinten sing pengen panggih saiki ngacung tak Fatihai. Jawab meleh. Jenengan percados mboten wonten alam kubur? Sampun nate mriko? Lah kok percaya? Percados mboten nek donya iki bakal rusak jenenge dina kiamat. Lah terus kiamat niku kapan? Tanggal pinten? Ayo coba saiki diangen-angen. Sampeyan ki percaya Gusti Allah padahal mboten nate sumerep. Kok percaya? Sampeyan percaya ana malaikat Israel padahal ora tahu petuk. Kok percaya? Sampeyan percaya ana alam kubur, alam barzah padahal sampeyan urung tau rono. Kok percaya? Sampeyan percaya dina kiamat donya iki rusak padahal juga ngerti kapan kejadiannya. Kenapa kok percaya? Karena yang membawa kabar berita itu bukan manusia sembarangan. Sing gawa kabar iku ora kok wong sing model ngono-ngono kuwi. Karena yang membawa kabar berita itu adalah manusia yang bisa bermain dalam ranah intelektual ketuhanan. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yang diucapkan Rasulullah itu bukan dari kemauan sendiri, tapi semuanya berdasarkan wahyu, petunjuk saking ngersanipun Gusti Allah. Ngono. Dan Rasulullah membawa citra ketuhanan sampai dipuji-puji sama Allah. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Dan sungguh engkau Muhammad
berada pada akhlak yang agung. Rasulullah juga memproklamirkan diri, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak, sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Itu yang dipuji Allah, bukan gagahnya tubuh. Makanya nilai kita bukan dari gagahnya. Halo? Kanjeng Nabi dipuji Allah niku mboten mergo gagahe, padahal Rasulullah itu gagah perkasa, tegap, atletis, sempurna. Yang dipuji Allah juga bukan gantengnya, tampannya, padahal Rasulullah itu ganteng, sempurna, tampan, handsome, sempurna gantengnya. Bukan hanya ganteng tapi indah Rasulullah itu. Loh, katanya yang paling ganteng itu Nabi Yusuf. Gantengnya Nabi Yusuf itu pantulan dari cahayane Kanjeng Nabi. Nek Nabi Yusuf itu wong sik iso nyifati dan kuat menatap berlama-lama. Nek Kanjeng Nabi saking dahsyatnya kegantengan, nggak ada orang yang bisa mensifati kegantengan Rasulullah secara tepat dan akurat, dan nggak ada yang kuat menatap wajah Rasulullah berlama-lama saking dahsyatnya ketampanan. Kalau boleh digambarkan, Nabi Yusuf itu rembulan, Rasulullah matahari. Kalau ke rembulan kan jenengan masih kuat menatap berlama-lama, menikmati indahnya, dipandang, bahkan diteliti, ono garis-garis ireng-ireng. Tapi kalau ke matahari, matamu itu ndak akan, siapa ngomong matamu dewe? Ini bahasa Indonesia kok. Ndak akan kuat menatap berlama-lama. Leres? Makanya tampannya Rasulullah itu indah. Bukan hanya hasan, bahasa Arabnya itu jamal. Makanya kan ada nasidnya itu. Ya jamalu ya jamalu, Sidana Nabi ya jamalu. Suara cewek, jamal, indah. Biasanya grup-grup sholawat itu kan nggih damel niku enten. Jamalak ma fisnan, jamalak ma syafit mislu ain. Enak suaraku. Mulane yo. Tapi maaf, saya diundang ke sini untuk ceramah, bukan untuk sholawatan. Coba undang sholawatan aku. Aku diundang ke sini kan ceramah. Yang sholawatan kan wis ana bagiane dhewe. Ya ngapain aku ceramah kok sholawatan nyanyi netok ping 5 misale. Iku 5 menitan wis 20 menit. Berarti ceramahe mek 30 menit. Iku politike penceramah sing kurang materi. ben krasa suwe dhek nyanyi. Sing nyanyi wis ana bagiane ngopo melu-melu nyanyi. Ngaji ceramah sing nyanyi. Ngene iki dipikir aku ngomong ini mergo aku ora iso nyanyi. Duwe album rekaman cah kene kok. Mboten ngeten iki jenengan kersane mboten ngantuk. Terus ini udah jam 12 lewat 2 menit. Berarti wis ganti hari wis Andi. Berarti kula ceramah niki mangke 2 dina Pak Bupati iki. Nah kan keliwate jam 12 kan wis ganti dina. Ngono no. Bapak Ibu para jamaah rahimakumullah. Oke. Kalau bicara soal akhlak, yang harus kita contoh dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah akhlak, sehingga tugas kita adalah memperbaiki akhlak. Kalau akhlak sudah baik, semuanya tertata baik. Kalau akhlak sudah baik, yang muncul adalah takwa. Dan takwa itu derajat tertinggi manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya semulia-mulianya kalian di sisi Allah adalah yang paling takwa. Nun sewu. Yang dinilai mulia oleh Allah itu takwa. Bukan body, bukan kecantikan. Makanya yang cantik-cantik ojo kem. Sama nayu ra perkara apa-apa, sama nayu mergo isih enom. Ondredile sik kenceng.
Coba nek wis tuwek ya kaya mburimu kuwi. Pancene sek enom kok onderdile sek kenceng, pipine ginyur-ginyur mindur-mindur, mening-mening glowing, dodone mentek-mentek ngono. Sek enom semane neratapke jantung. Ge wong lanang diesemi jantunge neratap jeduk-jeduk-jeduk. Lirikane medhotke kolor. Wong lanang dilirik sret ndudul nganti pedhot kolore. Coba nek wis tuwek. Kowe ngedep kaca ngelirik karo mengengeh nyawang-ayang-ayange dhewe iso wedi kok. Pipine kempong, untune ompong ngono. Dodo asale mentek-mentek karek tengere tok ngono. Ngelembreh kiwir-kiwir. Dinggone BH yo mbrosot. Anyel aku ngene iki. Mulane kuwi ora dibiji karo Gusti Allah, yang ya ora awet kok. Ya ora mergo gagahmu kuwi Bapak wong lanang. Gagah wong lanang lho pira suwene. Ya sik enom gagah, tuwek jajal. Kaya aku ngene iki iso bengok-bengok. So nek wis tuwa, kok bengok-bengok, tanggo wae untukku merotoli dhewe. Ngono lho. Yang dinilai Allah juga bukan jabatan, pangkat, kedudukan, enggak. Andai nilai manusia dari jabatan yang paling tinggi derajatnya Raja Fir'aun, Raja Namrud, dudu kuwi. Ngono kadang duwe pangkat sithik sombonge, mlaku ndegek-ndegek. Ditekoki karo tangga ora gelem jawab. Kesenggol sithik marah. Kamu jangan macam-macam sama saya ya. Kamu nggak tahu siapa saya. Lho iso ora ngerti awake dhewe. Padahal pangkate apa? Wakil RT. Dadi wakil RT ndegek-ndegek. Ngono lho. Mulane dadi bupati bareng wis biasa ngono ae. Amanah Pak Bupati nuwun sewu, ora usah disombong-sombongno. Numpak mobil iso buka lawang dhewe njaluk dibukakno. Nggawa map yang njaluk digawakno, pirang ton bobote map. Biasa ngono ae lho. Nggih biyen urung dadi bupati lho piye nggih biyen. Nggih biyen yo biasa ngarit ngono kok. Cilikane aku ngerti kok biyen. Nggih Pak Bupati nggih. Ya karena beliau ikhlas kerja niat ngabdi ning masyarakat saiki dikai amanah. Ya biasa ngono ae. Wong pangkat ya ora dibiji karo Gusti Allah kok. Engko tak dudono. Nek waktune cukup, nek ora cukup ya kapan-kapan ngundang meleh. Lho. Mboten niku kok sing dinilai karo Gusti Allah. Aku iki paling anyel ning wong nek duwe pangkat terus sombong ya kudu tak sengklang ae ngono. Wis duwe pangkat, so nek pensiun delok wong ngono kuwi arek. Dikai pangkat ngono. Sapa ngomong kiai ya padha wae kuwi. Nyilih lambemu sedelok. Jare kiai padha wae Pak Bupati jare. Ya padha-padha tuwane tapi beda. Yo bedanya di mana? Pak Bupati niki benjing ngantos kula dongaaken mugi-mugi panjang umur. Sampai sepuh Pak Bupati, umure 120 tahun. Kan wis ora iso apa-apa, ten pundi-pundi kursi roda. Ayo, terus Mbah Yai nggih sepuh, ngantos 100 tahun ten pundi-pundi kursi roda. Lah sakniki padha-padha ndorong kursi roda, sampean milih ndorong bupati apa milih ndorong kiai? Kiai barokai. Ndorong bupati yo gelem nek diopahi. Kuwi lho gara-gara kuwi lho ngomong kiai yo padha wae jere. Nggih padha-padha. Bukan itu yang dinilai Allah. Juga bukan kekayaanmu yang dinilai Allah. Andai nilai manusia dari kekayaan yang paling tinggi derajatnya Qarun. Sugih apa wong titipan? Nyatane asli ra melok duwe. Bukti lahir nang donya ya ora nggawa apa-apa. Ana bayi lahir langsung mondong wedhus. Ora gablek apa-apa, mati ya ora ning sing digawa kok. Ngono donya disombong-sombongno iki lho. Apa asli menungso ki ra duwe. Buktine tinggal pelatas. Sing melarat suweneng ketoke. Ngapunten Pak Bupati menghibur ngono-ngono kuwi le.
Lho pancen nilai menungso ora perkara dhuwit, ora perkara donya. Lha wong saiki ae nek nganggep nek wong sugih dihormati, dimulyak-mulyakno, wong mlarate diremeh-remehno. Enek acara ngene iki sing sugih ya dikeki tempat VIP. Munggah panggung. Kei kursi ngisore tenda. Lah sing mlarate trimo ndoprok-ndoprokno kono. Tenang sedulur, tenang, ini hanya tampilan dunia. Ketoke sing lungguh kursi di bawah terop yang di panggung ini lebih mulia, lebih baik daripada sing doprok-doprok di bawah. Tapi dalam pandangan Allah belum tentu yang di panggung, yang di VIP lebih mulia daripada yang doprok di bawah-bawah. Bisa jadi sesungguhnya yang di bawah doprok dan keplok itu lebih jelek. Ngono. Wong ki ya nilai ini menungso ya teko akhlak, teko iman, teko takwa, dan takwa itulah prestasi. Ingat, yang dinilai Allah itu prestasi. Prestasi itu takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak orang yang hanya mengejar-ngejar profesi, dia lupa dengan prestasi. Padahal profesi itu hanya alat untuk meraih prestasi. Allah nggak memandang profesimu apa, ora penting. Kamu mau jadi petani, kamu mau jadi pedagang, kamu mau jadi pengusaha, kamu mau jadi ASN pegawai negeri, kamu mau jadi militer, TNI, Polri, kamu mau jadi ustadz, kamu mau jadi apa terserah. Yang dinilai bukan apa profesimu, tapi yang dinilai adalah apa prestasimu. Maaf, jadi petani yang berprestasi jauh lebih baik daripada pejabat yang tidak berprestasi. Ngapunten nggih para pejabat, ngapunten. Nek ora seneng aja undang aku neh rapopo. Aku tak golek kabupaten liyane, Mas. Ngono ae wong kabupaten ya ora Boyolali tok kok bingung. Lho. Lho prestasi kuwi takwa, ngono lho. Apa profesimu iki gawean gayuh prestasi. Ngoten paham to? Profesi ki mek alat. Jadi yang penting itu prestasi. Wes, sampean ketoke kok rondo angel arep memahami ya. Soalnya wong kene iki ayu-ayu tapi supaya luwih gampang kula paringi gambaran. Profesi kuwi wadah. Bungkus-bungkus ora ngerti. Profesi ki bungkus. Lah prestasi kuwi isine. Ayo saiki aku teko ngapunten. Bungkus karo isi penting pundi? Ya padha pentinge. Lho. Lah nek ora enek bungkuse ya ora diarani isi to. Lah nggih. Cuma memang kalau dibanding dua-duanya itu ya jauh lebih penting isi. Adalah lebih baik bungkusnya biasa-biasa tapi isinya apik daripada bungkusnya apik isinya elek. Bungkus menentukan penampilan, isi menentukan penilaian. Kalau bisa tampilannya bagus, nilainya mahal. Jadi tampilannya apik, nilainya larang. Nek iso ngono. Lah nek ra iso, nah tampilannya biasa-biasa ya wis yang penting isine larang. Sampeyan milih ndi? Bungkusnya koper, isine gethuk mambu. Ambek bungkusnya plastik kresek lencu kabeh isine beg dhuwit. Lah iya to. Mending bungkusnya plastik kresek isine beg dhuwit. Kayak contoh meneh, nek ra dikek contoh ya ora paham. Soale wong kene iki ayu-ayu. Ngene sayang. Rumah itu bungkus. Isinya apa? Keluarga yang bahagia. Maka apa artinya rumahmu yang megah, mewah, indah? Rumahmu gedong, magrong-magrong, manggone pinggir rembong, lampune nyentrong, kendaraane kinclong-kinclong, bojone ayu moblong-moblong. Tandurane lombok terong,
Mas-masane pating krompyong. Nih, apa artine rumahmu yang megah, mewah, indah, tapi kalau dalamnya isinya keluarga yang berantakan? Paham? Paham? Omahe megah, mewah, indah, gedong, tapi isinya keluarga sing pengkerengan, tukaran pecoan ae kaya kewan. Kuwi dudu omah kuwi, kandang. Sebagus apapun rumah, bangunan, kalau dalam isinya kambing, sapi, namanya tetap, paham? Sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Tapi meskipun rumah biasa, sederhana, kecil, perabotannya sederhana, tapi dalam isinya keluarga yang harmonis, bahagia, suami soleh, istri solehah, anak-anak dzurriatan thayyibah, guyub rukun, itulah rumah tangga, walaupun rumahnya nggak ada tangganya. Halo? Moga-moga paham. Bu, ngapunten, wajahmu yang cantik, bodimu yang oke, iku bungkus Bu. Wajahmu cantik, ayu, kemerusu, cantik, menarik, keboy semlohai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menomenol, semok, kebelenok, kemontok, kementek, kementek, kemolek, kinyis, kinyis, mingis, mingis, mentong, mentong, moblong, moblong, denok, denok, debleng. Iku meng bungkus. Isine apa? Kepribadianmu. Apa artinya wajahmu yang cantik, bodimu oke, tapi isine mak lampir. Kelakuane kaya mak lampir, nek kadung ngomel kata-kata gaweane ngomel terus. Wonten napa mboten? Ana iki wonge teko, pokoke wonge rada lemu. Aku ngerti kudunge ireng. Sing lanang lagek teko ngono kae. Beneran iki sampean mulai ayo kene duwike. Lah ra yo bar tak gek ya wis entek kaya ora ngerti saiki sembarang-barang ki larang. Aku leh ngirit-ngirit wis ora karo-karuan tak irit-irit. Aku saiki sampe duwe utang ngono ngene toko pinggir omah lho aku arep liwat kono ya ora wani mergo utangku urung bayar. Wong dhuwit kecekel aku ngene iki ora mung kanggo blonjo tok. Coba sampean dhuwit sakmono ku sampeyan sing belanjake cukup kanggo pirang dina. Wong gek iki bayar TP ki nganggo kuwi nyangoni anak nganggo kuwi. Aku kurang ngalah piye karo sampean? Sampai gelangku kalengku didol dike modal nyambut gawe kerja kae jerene sok wis panen arep dibalekke nyatane wis panen. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi wonge. Lek, sorry sayang, kita dibatasi waktu sayang. Aku besok pagi harus sudah geser ke Kendal, habis itu terus Batang, malamnya Pekalongan, besoknya langsung endi ya aku sampai lali aku. Ya Allah, ya Allah. Sekarang yang kedua, kan ini baru tadi kita diberi nabi yang terbaik. Masih ada 2 PR-nya. Alhamdulillah kita ditakdir Allah menjadi umat yang dan nanti yang ketiga dikaruniai petunjuk hidup berupa kitab suci yang cukup ora ki waktune ya. Iya sayang, tolong dengerin dong sayang. Menengoter kenter. Yang kedua, mboten ngapunten lho, ngapunten iki bahasa akrab kula sayang. Kok aku sayang kok sama kamu. Yang kedua gini, alhamdulillah kita ditakdir Allah menjadi umat yang terbaik di antara umat-umat yang lain. Kitalah umat yang terbaik. Kuntum khaira ummatin. Kalianlah umat yang terbaik. Loh, enake umat Kanjeng Nabi niku ten donyane kari dhewe. Benjing dan akhirat mlebune swarga dhisik. Alhamdulillah. Lho bayangke ta umate Nabi Nuh bareng niku umate Nabi Nuh, umate Nabi Ibrahim, umate Nabi Musa kuwi ngenteni suwi wis ning alam barzah. Mbok ora digatekke aku kok. Terus umate Kanjeng Nabi niku didamel cilik-cilik dadi orang ngentekke konsumsi. Nggih. Lho sampean misale dadi umate Nabi Adam dhuwure tok is widak dzira 28 meter. Onde-onde ya sak beduk-beduk ngono. Kene umat Nabi Adam. Terus sampean niku umure pendek-pendek. Ora dawa-dawa to, dadi dosane ora kokean. Iya. Ngenteni kiamat ora suwe-suwe gendang dihisab, cepet gendang dilebokke swarga. Swarga mboten angsal dileboni umat-umat liya sakderenge umate Kanjeng Nabi. Alhamdulillah.
penak dadi umat Kanjeng Nabi, disebut ummatan wasaton, ummah sing tengah-tengah. Nek bahasa saiki moderat, iki cocok karo karakter bangsa Indonesia yang tengah-tengah. Indonesia iki jodone tengah-tengah ngene iki. Pernah mau dibawa ke kanan oleh NII, DITII, mau didirikan negara Islam, ora iso, ora jodoh. Indonesia ira ngono kuwi. Mulane sampai saiki kowe arep mendirikan khilafah, ra iso ning Indonesia, ora jodoh. Indonesia iki tengah-tengah kok. Pernah mau dibawa ke kiri oleh komunis, berapa kali melakukan kudeta dan pemberontakan, ra iso, ra jodoh. Indonesia iki jodone tengah-tengah, moderat ngene iki. Wis ora ekstrim, ora terlalu lunak, ora radikal, ya ora liberal. Indonesia ki ngoten, tengah-tengah. Paham pora dijak ngene iki. Kowe kita kayak contoh sing gampang dipaham nuwun sewu. Nek umat Nabi Isa kuwi ekstrim, nek umat Nabi Musa kuwi lunak. Nek kita umat Muhammad tengah-tengah. Contoh ki contoh. Umat Nabi Isa niku ekstrim. Rabi seumur hidup hanya boleh 1 kali. Sampai mati enggak boleh nikah lagi. Ekstrim toh? Jadi misalnya lanang wedok esok nikah, kok bengi sing lanang mati, sing wedok wajib menjanda seumur hidup, enggak boleh nikah lagi. Ayo kayak bingung. Ayo nek wis ngapa-ngop kayak bingung. Lanang wedok esok rabi, binjinge sing wedok mati, sing lanang wajib menduda seumur hidup, enggak boleh nikah lagi. Iku umate Nabi Isa. Lene umat Nabi Musa luna masalah rabi sak kuate, sak geleme. Wong lanang kuat 5 rabi 5, kuat 10 rabi 10, kuat 50 rabi 50. Umat Nabi Musa. Lah kita umat Kanjeng Nabi tengah-tengah, rabi siji oleh, lebih teko siji oleh, tapi dibatasi maksimal papat sik kurang rabi jaran. Wong topo kowe iki. Gregetno kowe. Tengah-tengah wis ngene, umat Nabi Isa kuwi ekstrim. Ya, sowan nang daleme kiai. Kene umat Nabi Isa ora entuk nggawa-nggawa dosa. Dadi sowan nang daleme kiai iki nek zaman Nabi Isa ra entuk nggawa buah, parcel, gula, kopi, amplopan, ra entuk dosa. Dosa iki aku ora setuju. Ngundang kiai ora entuk ngamplopi, ora entuk nyangoni, ora entuk ngekeki berkat, ora setuju aku. Iki umat Nabi Isa, aku alhamdulillah aku ora umat Nabi Isa kok. Jadi kiai zaman Nabi Isa iku melarat ngono. Nah, ora entuk ngamplopi yo. Melarat kiai zaman Nabi Isa. Nabi Isa dhewe nabi sing paling miskin, sampai innallaha yahtaju bi Isa alal fuqara. Benjing Nabi Isa itu digawe hujah karo Gusti Allah. Ngapa kowe kok ora salat? Kula melarat Gusti, kula bingung mergawe. Melarat ndi kowe karo Isa kae? Nabi Isa ki melarat ning yo tetep ibadah. Lho ngono. Zaman Nabi Isa. Nah nek Nabi Musa umate sowan kiai wajib nggawa-nggawa. Yo ngamplop yo gula, kopi, parcel. Nek iki aku setuju. Lah nek kita tengah-tengah, nggawa ya oleh, ra nggawa ya oleh, ning sing apik. Nggawa kuwi sithik ya oleh, akeh ya oleh, sing apik ya wis ngerti ngono kok. Nah, termasuk dalam hal hablum minallah, hablum minan nas, ritual sosial. Kita itu tengah-tengah artinya seimbang. Aja meng apik karo Gusti Allah tok ning elek karo sapadha-padha. Nek salat nang masjid jamaah terus gayane kaya khusuk-khusuk dhewe. Usolli. Usolli. Liyane wis mangkat dhewe jeh usal-usal. Gelek takbir khusuk sendakepe melungker-melungker. Allahu Akbar. Kaya khusuk-khusuk ning mudhun teko masjid nyolong sandal. Ya dolim karo wong to. Nah dikir mantep.
illallah, la illallah, la ilaha illallah. Ning duwe utang ora nyaur. Wonten napa mboten? Wonge teko. Manggone nang ngisor apa nang panggung? Sing endi wonge? Wis pokoke aku ngerti, ra usah tak sebutke. Gayane nek wiridan wer, tapi gara-gara beda pilihan mbah apa? Terus ora rukun, meng gara-gara perbedaan sedikit sampai ora rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko. Manggone nang ngisor apa nang panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Aman Pak Bupati, jenengan celononan. Kiraman nggih sing sarung-sarung nggih. Bajune lengan pendek apa panjang? Panjang. Pecine putih apa ireng? Endi? Wonge lungguh apa ngadeg? Ngadeg. Ora ono sing ngadeg aku tok kok. Lho berarti maksudnya aku. Matur suwun. Ya Allah, lha ngoten niku nggih mboten leres. Engko karo padha menungsone apik. Sareh sumeh ajer serawung nyudulur membaur grapiak semana apian seneng tulung ning ora salat. Wonten apa mboten? Ana nang ngisor wonge. Gantian kok. Lho wonge wis mulih lho wonge, kluyur lho wonge. Lah sampeyan iki mbok hubungannya karo Allah top, salatmu khusyuk, tahajud rutin, angger bengi cerekal Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-gulik ndutut gopek-gopek cerekal Allah, wiridan ra karuan, poso Senin Kamis rutin. Kapan dina Senin dirimu mesti nyenen, kapan dina Kamis dirimu mesti berangkat haji tiap tahun, budal umroh seminggu ping 5. Iso omahe Mekah kok. Ya wis ora ping 5. Sebulan 2 kali lek umroh iki. Dadi berangkat teko budal neh, lagi teko budal neh, lagi teko budal meneh sampai tangga-tanggane ra tau petuk wonge, petuk kopere tok. Tapi karo dulur ora rukun, karo tangga ora apik, ibadahe ra diterima karo Gusti Allah. Mergo putus seduluran, putus karo Gusti Allah. Gusti Allah sing duwe jagat, Gusti Allah sing ngatur urip, ana wong kok putus karo Gusti Allah, putus sembarang kalire. Mbok ibadah kaya apa ora iso tekan. Kowe mek sujud nganti bathukmu benjut kaya ngapa? Jedak. Wong pedhot kok mbok terusno. Ora tekan Gusti Allah. Soale pedhot. Understand? Le iki lewes setengah siji, aku sangkingane aja sungkan karo Pak Bupati. Wong Pak Bupati ngerantos mulai sore. Lah aku kan yo telat tekane. Golek aku ngajine mek sedilu mesti gremeng. Ngaji mek sedilu larang mesti ngono kok. Yo diimbangi. Lah ampun sing terakhir. Lho nek kurang yo kapan-kapan meleh. Sarung. Ayo sampean sing njaluk sarung kuwi ngadeg kuwi. Ha kuwi nang kono. Mas paringi mik. Sik niku riyen. Mantun niku sampean, nggih, sabar. Iku ibuke sik. Lho niku lho sing jaketan niku lho. Pundi mike? Paringi mik sing wireless. Tolong Mas operator. Ada? Ibu yang pakai jaket. Nggih. Nek mboten dipanggil karo aku ya aja. Ngapunten yang tak tunjuk saja, yang lain duduk. Tolong yang lain duduk, yang lain kembali ke tempat, duduk yang lain. Nggih, mangke, nggih. Yang lain kembali ke tempat, duduk. Ibu boleh agak ke tempat yang ada cahaya lampu, agak mundur mboten napa-napa. Jadi nggak usah maju ke panggung, nggak usah maju dekat pagar, nggak apa-apa. Di situ saja nggak apa-apa, biar aku bisa memandang wajahmu. Love you too. Salam Rien, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun sinten? Nur Hidayati. Nur Hidayati dalemipun? Karanggeneng. Karanggeneng. Nggih. Niku sebelahe Karang Ledok nggih. Tindak mriki sareng sinten?
Kalih semah kalih putra. Kalih semaipun kalih putranipun. Lah semaipun manggene sebelah pundi? Nika. Oh niku Bapak. Nggih. Selamat Bapak. Putranipun pinten? Alhamdulillah setunggal Kiai. Oh, namung setunggal. Nggih. Aku ya siji. Ya Allah. Niku wau ndugi jam mriki jam pinten? Ndugi teng mriki. Bibar maghrib. La haula wala quwata illa billah. Bibar maghrib sampun ndugi mriki. Nggih. Masya Allah. Padahal acarane bengi lho. Ngopo kok bar maghrib mau ndugi mriki? Ningali Anwar Yayi Anwar Zahid. Terus nek pun ningali ajeng napa? Sarung. Lah. Kok iso sarung ngene. Pun sakniki kula tangleti. Ngapunten, tepang Pak Bupati mboten? Tepang. Asmanipun Bapak Agus. lengkap. Bapak Agus Irawan. Leres. Masya Allah. Remen mboten gadah bupati menika? Alhamdulillah remen sangat. Sing marakin jenengan remen kalih Pak Bupati niku napane? Ganteng. Iki secara tidak langsung sampean arep ngarani aku elek ngono to. Matur suwun. Siji ganteng, leres apa meleh? Alhamdulillah amanah. Amanah, terus napa meleh? Seramah. Ramah, Masya Allah. Alhamdulillah napa pengajian. Oh remen pengajian ngoten. Harapane jenengan ke depan di bawah kepemimpinane Pak Bupati niki Boyolali pripun harapane jenengan? Tambah maju, tambah damai, aman, sejahtera. Tambah maju, tambah damai, tambah aman, sejahtera. Nggih, amin, amin, amin. Nyuwun sarung. Nggih. Cap apa sarunge? Mangga. Pokoknya kaya ten gene TikTok niku nek pengen sarung ya kudu tampil sik. Nembang, nyanyi, pidato, solawatan, pilih pundi? Ayo. Mboten saged nyanyi. Iso. Wong Garuda Pancasila kok ora iso. Ayo milih pundi? Milih napa? Solawatan? Nggih? Napa iki? Lho. Monggo, pokoknya kudu ana tampilane nek mboten enten ya mboten diparingi. Napa pujian-pujian sing biasane ten langgar-langgar nika? Ayo. Shalawat nariyah pun, shalawat nariyah. Ayo. Allahumma sholli sholatan kamilah niku mboten hafal. Lah. Nggih pun niku paringaken setunggale riyen, mangke kula paringi sarung. Niki sing baju putih niku ya wis. Salam sik, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Ari. Mas Ari, alamatnya mana? Alamatnya Sari. Mas Ari kesini sama siapa? Sini sendirian. Sendirian. Masih sekolah? Masih Di mana sekolahnya? di SMA. SMA mana? S1. SMA 1. Ya. Kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3. Cita-citanya? Ingin menjadi dokter. Ingin menjadi dokter. Tepuk tangan, tepuk tangan. Bisa, pokoknya semangat kok Mas Ari ya. Ya, Kalau ke sekolahan berangkat sendiri apa diantar? berangkat sendiri. Naik apa? Naik sepeda motor. Bisa. Bisa. Hati-hati ya kalau Ya. naik sepeda motor. Ya. Biasanya berangkat sekolah jam berapa? Jam 6. Pagi. Ya. Tak pikir malam. Pulangnya jam berapa, Mas? Pulangnya jam 1. Jam 1 baru pulang. Heeh. Habis ini kuliah enggak? Iya. Di mana rencananya kuliahnya? Di Jogja. Di Jogja. Ya. Jogja sebelah barat sana. Ya. Top, aku seneng. Seneng sholawatan mboten? Ya, senang. Sering hadir ke majelis sholawatan? Ya, sering. Pengajian? Ya, sering. Nah, terus menghadiri pengajiannya Abah Anza udah berapa kali? Baru 1 kali. Baru 1 kali ini? Iya. Ya wis gak apa-apa. Sama lihat di YouTube. Sama ada ininya. Oh, biasa lihat di YouTube. Iya. Tahu nggak channel YouTube-nya Abah Hanza apa?
Anwar Yahid. Anza Channel. Apa tirokne? Anja Channel. Anwar Zahid. Ya, Nanti di-subscribe ya. ya, Ya. Bisa sholawatan? ya bisa. Ayo coba sholawatan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, dah. Sudah apa? Lanjut. Udah. Udah. Ya Bu, wong masih sholawatan penake ngono kok. Itu sholawat Jibril namanya, Mas. Nanti mic-nya kasihkan Ibu biar sholawatan Israel. Ya. Ayo dikasih sarung, dikasih sarung. Nah, ini sarungnya, Mas. Ayo kamu sekarang belum kata-kata dulu, Mas. Ayo kata-kata sekarang. Kayak no YouTube, ayo. Ayo kata-kata. Terima kasih Abang Amjiah. Kok ambiyah? Terima kasih Abang Anjah Yahir. Sarung cap mangga. Anza. Anja. Terima kasih Abah Anza. Diulang. Terima kasih Abang Anja. Nah, terus. Dari sarung mangga. Sarung mangga Sarung mangga kuat, kuat, tahan lama. tahan lama. Isinya juga tahan lama. Siap juga tahan lama. Nyuwun sangu mboten? Ya. Berapa? Minta berapa? Mas, kamu minta sangu enggak? Pakai mic, pakai mic. Minta 200.000. Minta 200. Kasihkan iki. Wis. Ngono tok Mas, 200. Niku nyuwun sarung apa ora? Nggih. Gek ndang paringi kuwi, paringi sarung. Ayo, paringi. Ora gelem tampil. Ayo ndang kata-kata, kata-kata. Ayo. Terima kasih Abah Anja, sarung cap mangga, sarung istimewa. Kok niki kemulan wong loro. Satu sae ora tampil kok. Sampean kan ora tampil, satu sae. Terima kasih Abah. Sama. Alhamdulillah. Iki terus iki Mbak iki mau tampil juga? Ndak. Tak pikir mau tampil Mbak Bapake nggih niku bapake paringne. Paringne bapake mike. Ini nih bapake ini. Nah, bapake niki. Nah, Bapak agak ke sana, Pak. Nuwun sewu nggih. Nah. Ayo salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dumateng Bapak Ibu ingkang dipun panggil undanganipun Bapak Bupati Agus Irawan sak punggawanipun ing hari dalu menika kasuwun meriahaken utawi pengajian Sik to. Aja gupui. Ngrawuhaken Bapak Anjar. Bapak sapa? Lali kok Allah. Kok iso lali? Ayo sinten? Bapak sapa mau? Sembah sapa mengkok? Nggih, Bapak Kaji. Bapak Kaji. Ngono wae. Ngono wae. Ya. Supaya Boyolali tambah meriah maju ke depan dan bisa menjangkau untuk memikirkan keluarga masa depannya masing-masing. Allahumma amin. Pegelinu encok rematik. Amin mboten dugi apa sih? Asmane sinten panjenengan? Asma kula jeneng kula ngoten mawon. Hadi Sutopo Sidorejo Kembang Hadi Sutopo Sidorejo
Rama dikrira mangku bata 5 mangku randha uda tanpa busana. Wah, Panggilane Hadi Hadi Sutopo. Dalemipun Rejo Kembang Kuning Cepuku Boyolali. nah tindak Bupati kula nggih Bapak Agus Sirawan. nggih sae mboten Pak Bupati. Nggih jelas sae. Jelas sae. Lah ning Kentir niku kula. Putrane pinten Pak Haji? Walah kula dereng tau meteng pangapunten. Dereng tau meteng. Lah nek bojo kula, Oh, nek nggih. Ampun nggih. Pripun? Nek pripun? bojone jenengan, nek garwane jenengan, Mana? pun ping pinten? Lah namung kaping setunggal Tapi bojo niku kula loro. tapi jenengan dereng nate meteng. Dereng belas dereng nate. Nek ngetengi Neng ngetengi kulino. Wah, niki Pak Kaji niku kula malah tambah mboten mari niki mangke. mugi-mugi kula mboten ketularan. Sing kandha sinten? Kula men kecepretan sampean kok. Ya Allah, inilah hasilnya. Bapak Ibu para jamaah, jenengan ngersake napa saniki? Nek kula ngeten Pak Haji. Pripun? Kula niku pun Mas mangparing napa mawon sing murwat. Sing murwate kuwi no sing kono murwat kene ra kuat. Lah nek jenengan niku lek didukung kali Pak Bupati to. Jenengan nyuwun ten kula napa nyuwun ten Pak Bupati? Nggih nek karo kula nggih loro-lorone. Mas, jenengan diparingi hadiah sepeda kali Pak Bupati. Wah, kula mboten saged ngepit. Ya wes, milih pundi? Pit karo dit 500.000 pilih pundi? Kula penak milih. Wah, sik. Tak pikir sik. Waduh. Jenengan niku ling kei pertanyaan niku abot men niku. Mboten, milih pit napa milih duit 500.000? Wah, sik, nek dhuwit dinastro 5. Mangke nek pit rusak. Mboten. Oke, pangapunten nggih. Duit mawon. Wah. Duit mawon. Wis tenang Mas, tak tempuhi aku Mas, tapi engko ijoli. Ola umangke Pak Agus nggih nyangoni kok. Lah iya ya. Nggih. Dadi niki mangke lek kula kentir rada mari. Dadi pengapusane duit niku nggih. Nggih. Pekerjaane napa jenengan? Nek jane niku mung tani. Nggih. Yen KTP tani ning faktore perkentiran. Berarti aku mboten salah to aku mau nunjuk kentir rono meng. Nanti bae makhluke no kene. Tapi kula kentir jujur. Lah nggih niku langkung sae, kentir Ya, jujur luwih ya. apik timbangane glendem ngentekke duweke masyarakat ngono kae. Ampun. Wes niki Nggih. diparingi. Wah, waduh, Ya. 500. Aduh. Alhamdulillah. Tak dongake Pak Kaji sehat warga macam-macam. Rezekine tambah kathah, luwih akeh tinimbang limbele kali mriko. Amin. Saiki Pak Bupati didongake. Nggih, matur nuwun Pak Bupati, nek ajeng maringi kula nggih mboten nolak. Nggih tambahi iki, tambahi. Nggih, wah. Nggih. Gunane wong kentir jujur nggih ngeten iki Pak Haji. Plus ra duwe isin. Oh, malah. Lah kula riko men ra duwe kok. Pun sakniki jenengan kula suwun azan, mangke diparingi hadiah sarung. Ayo, azan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Penak nek azan. Iki padha karo ngadzani mayit nang kuburan kae iki. Lanjut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. No, penak iki. Langsung hayya ala shalah. Asyhadu an la Langsung hayya ala shalah. Oh, kok
Ngoten mawon nggih. Nggih, engko salat subuh. Ayalal sholat. Pak, sing hayya alal niku falah. Sing niki hayya alas shalah. Dibaleni. Ayalal falah riyen. Ya hayya alas shalah riyen. Oke, nggih, Ayo, Pun. ayo. Ayalal falah. Hayya alas shalah, ayo, hayya alas shalah. Ayalal sholat. Pun cukup. Komat saiki, komat. Kemat napa komat? Komat. Oke. Ayo. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayalal sholat ayalal falah. Qad qamati sholat. Allahu Akbar la ilaha illallah. Pun. Matur suwun. Matur nuwun, Paringi sarung, mugi-mugi paringi dados sarung. berkah. Sik paringi sarung. Niku Alhamdulillah. sarung mangga niku kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Pripun iki? Mboten usah diwaca, ndamel. Oke, sarung mangga memang bagus ngoten mawon. Sebagus yang pakai. Sebagusnya yang pakai. Oh, pripun iki? Duh. Wah, kula mboten iso mari niki Pak Haji kendiri kula. Sampun cekap. Matur Matur nuwun. suwun nggih. Nggih. Salam dan keluarga. Mugi-mugi sedaya sami sehat walafiat Amin. tentrem ayem melanjutkan tujuannya di bidang